teko bisa. Ayo. Repot guys. Kembalang. Kalau Kembalang kejadiannya sekali mau macet sampai ya. Berarti aku lewat jalur Ungaran biasa. Ya Ungaran we. Barang kan temungane supon karo kene to. Gawen karo kene to. Matur suwun sanget. Ya awak dhewe nganane. Dalane sinten? Mriko. Oh ya, terus lampur ono. Kali tak. Bos, makasih. Gue ngerti. Oh awake dhewe nah anu bablas Semarang kota metu mobil kae. Oh, malah mantan Banyumanik bablas ngono apa piye? Ayo. Mobil. Mas, Tembalang itu sing gerbang tol iki pertama apa sing kedua? Balang yo tol Banyumanik ya. Sukun. Oh, kok ora ketok iki? Wah, kae siang tenan. Larahan mobil itu oleh mlaku iki. Sing kedua Manyarang ya. Ayo. Banyumanik terus Tembalang. Oh, malah ngambil bojone. Ngambil bojone. Ngomong. Ada Indonesia ora? Bawa tak dulu. Siang. Dari saiki karo Bali to. Yo.
apa? kontainer Malang. Halo. Ya, ini. Panani. Hotelnya kopral, Mami. Iki ngendi to iki ngendi? Oh, ala nomor iki ngendi to ya. Halo ya Bun. Aku lewat tengah Kanungaran. Jarene nganu iki Kebalang macet. Kebalang kontainer Malang. Aku tekan ndi iki? Santi Saipul Tekan ndi ora takoni ngono. lewat jalur kene mau ora? Ora. Lewat gunung cuan. Ora. Maksudnya lewat kene ning tol.
Partai kita. Makanya udah dikabari Mas Waro buri-burine kuwi. Nah, ora ngono ya. Iya nek wis dilon nek tenan gak di salah kena nang ngarep dhewe meneng bae. Aku sekal parani nek ngono. Suatu mau mana? Ya, bro. Wah, iya.